tamunya apa tuh? Biasa gitu. Ya yo ya yo. Oke yo, kita mau ke rumahnya Mas Dimas Zainal dan Mak Damis. Yo ya. Tak grebek iki, tak grebek aku kene iki pengen grebek Mak Damis dan Dimas Zainal kehidupane koyo piye to jane aku. Mater rilek dengan kehidupan di YouTube enggak? Ya, real ning YouTube we bengak-bengok tamu ini sama so. Sami-sami so. Terus tak santap cangkemem. Aku ya pengen santap karo cangkemem karo anu Mak Damis. Yo iki jajal iki ning omahe Mas Dimas karo Mak Damis. Jajal ndelok karo Rafai dingi kan apa? Ya mau. Mangan es krim lak sego iki lawe es krim. Tapi setawi konyol wis iso, Pak. Maksudnya anak sekecil Rafai lho ya, mati seneni Mak Damis bla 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 kok dilalek kok manut tenan. Yo iki tak keturunane kayaknya diajari karo Mas Dimas. Mas Dimas nak ngajari adek ngono kuwi. Cok asu. Aku ora siap model madhep iki nak ketemu aku. Jadi kita wis janjian lama sama Mas Dimas sama Mak Damis. Lah ini berhubung ada waktu apa? Longgar ade langsung meluncur nang kok di rumah Mas Dimas Bojonegoro. Cepu. Kita sudah sampai Bojonegoro karena rumah saya itu sebenarnya dari Bojonegoro itu wah karek cur tenan lho saka Bojonegoro. Paling enggak yo rong jam. Matamu cok cedak cok goblok. Yo Mak Dewe sih jepreng ae jepreng apa. Wis semaput opo piye? Ngatake malah kepuki. Wis terus ngawur soalnya. Kemarin Mak Dewe sih ngawur lho. Yo langsung dingkeng-kengkeng mati aku cok. Yo wis tak lanjut iki perjalanan ini nggone Mas Dimas. Oh iya, jadi kita mau review juga ke rumah Mas Dimas yang baru. Karena baru dia no, baru pindahan nginane. Pindahan. Oh. Jadi Mas ngemai sama Damis kuwi, digawe Mas Damis, Mas Dimas gawe omahnya. Oh, alhamdulillah. Dicontoh guys perjuangannya Mas Dimas. Kaya ngene sampai iso gawe omah, sampai iso memuliakan orang tua kuwi pirang tahun Mas Dimas ngene YouTube ya. Makanya kita juga nanti belajar sama Mas Dimas dan Mak Damis gimana sih jadi YouTube yang baik bisa diterima oleh masyarakat tuh kayak gimana. Jadi bukan enggak hanya sekedar pisuan cacok tapi yo enek anune lah apa enek maknane lah ya. Yo betul kudune ngono kuwi. Nah, ya wis iki tak OTW sik ning gone gajian arep sapa to jane? Mbok iki sapa to iki? Wewe sapa, Bro? Parni Kambil. Parno Pendil. Parno Pendil. Tak kira. Pece melu ae to. Tak kira selamat jog. Iki kenalan sik jenengmu sapa? Jenengmu, Bro. Sikit. Pacok. Pokoke duwe pacar kan dipacar. Dipacar julukane anu. Gapura Prandon. Gapura Prandon wajay. Ngerti lah nek gapura iki koyo piye. Gapura biasane opo ya? Lanuk-lanuk ya. Dadi seneng aja. Gede-gede ngono, Bro. Ngapa kok pilih sing gede, Bro? Merah empuk. Jancuk. Menak empuk jarene. Apa kowe wis tau ngono kuwi? Nah, Bro. Lah kowe kok iso ngomong menak empuk iki apa tau? Jarene sapa? Lah rasa ngapusi model rai-rai mesum noe. Tapi digandeng ora iki? Wis ora. Lah ngapa putus? Senggak yae lho pal. Senggak yae. Gapura Prandon. Ora jauh nepel we jahat ngono iki. Itu kan pilihan. Enggak, tapi nek Gapura Prandon asline ora sangko aku, sangko cacah kawi. Dadi aku terakhir nerokne. Iya ket Gapura Prandon. Cucung ngono iki. Aku jadi sangko cacah kuwi. Lah kan ngerti to. Alah, ngerti. Oh, tapi iki segitu wong sing paling apik lah. Banyure piye menjak lurah ketok iki. Masa njek lurah ketok iki. Lurah. Lurah satune. Lah satune. Jenengku aja sik ketok angel aku. Lah sapa? Pipit teh. Dadi Pipit ya jenengmu ya? Iya, Pipit. Eh Pipit tapi anu iki. Ya wis gak apa Pipit. Jack, ngono mana ya? Jack, ngono ya. Ya. Akrab panggilan akrab. Iya, panggilan akrab. Jack. Kayak kayak iki kan asline jenenge Rizky. Diceluk anu tompel to aja. Iya juga ganti tompel to. Soparel. Mata-mata itu kapan anu Excelio lah kuih wangil mbak anu Excelio mana sih aduh wangil mbak gak patah sama bahasa Inggris ya wes tompel ya nah, tompel lah sampe sampik wes jos ini dalannya alas guys meski alas-alas toko ini yuh
Alas, tapi jalannya halus. Bojonegoro, ini mana Bojonegoro? Bojonegoro, Jawa Tengah ini. Jawa Timur kok. Jawa Timur. Bojonegoro ini. Jawa Timur kok. Loh. Oh, nak Cepu baru Jawa Tengah. Oh, Jawa Timur. Jawa Cepu anak Jawa Timur Jawa Tengah. Oh, Bloro Jawa Tengah. Nak Cepu ini Mas Dimas sih Jawa Tengah toh? Sik toh. Kok tekok Mas Dimas yang mending. Goblok daripada kelaru tok omong cok adewe. Oh, iya. Wes, pokoknya kita OTW ngene Mas Dimas. Mas Dimas, ikuti kita, keseruan kita kayak gimana di sana, pokoknya ikuti terus. Dukung kita menjadi calon apa? Lurah Karang Adembel. Lurah Banyurip. Banyurip, Banyurip. Amin. Amin ya Allah. Oh, amin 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 amin. Gue gentenan cok periode. Iki aku lurahe mewakili gue sopen gue. Lurahe aku akhirnya. Mosok iso? Iso. Iki iso. Oh, dua lah ngono ngono iso. Wes, dadi apa? Oke, kita bener lagi ke tikungan. Mari labu Bang Juki sampai omah. Ini lampu merah iki, Mas. Kasih. Yo, i. Ki lampu merah Cepu iki. Heh, iki Cepu iki. Cocok hati aku. Aku ora ngerti, aku lagi iki pertama iki yo ngene. Wis tau dolan ngene iki, Mas. Wis omahe madambe sendek ben lebu ngene iki. Oh, nek aku lagi ben bisa niki. Lagi ngiri. Iki omahe cedak iki. Cedak wis iki enak. Salon-alone. Orang telang atas. Yo, yo. Wis karo ngomong-ngomong iki, dan Asri guys Cepu wah Asri cek akeh sawah-sawah wit-witan cok telepon ke sopo gajian asu telepon bareng kancok kok gak ngerti mau ngeplok we kita sudah ini iki ngarepe lho ngarepe lho di omahe dungerane apa putih koyo iki lho gendenge anyar kok gendenge anyar oh my god seri guys Allah Mas di topel iki lho gua warung e wadon. Iki gambar waduh wis. Iki wae. Kita. Iki gambare, gambare. Gambare, gambare. Ya Allah, Mak. Mak, ya Allah, Mak. Mak, ya Allah, Mak. Madamen, Mak, damen. Ya Allah, Mak. Padahal kosong lho. Mak. Mak, ya Allah, santap cangkem. Artis terkenal ibu kota. Ayo. Fenomenal. Ayo warung gambar kok ngono, Mak. Mak wis rada api. Ya Allah wis tuwek lho. Pelo yo so gek-gekne kowe. Kowe aja ngawur kowe. Motore ngene. Pak Damis. Mopo ngrasane Mak Damis iki ora krasa lho, tenang. Terus pono Mas Damis, telepon Mas Damis. Mas aku ning kene lho. Endi wong e? Oh, kowe ta? Heeh. Langsung vlog iki. Oke bro, akhirnya bisa mampir di rumah ngeri. Ini parkir ini di? Belum. Lah maknya, ada kono? Ya. Duh, Mas Dimas Umay, ya Allah. Allahumma sholia, Allahumma sholia ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Muga-muga bisa keturutan di rumah kayak Mas Dimas. Ya Umay gede. Enak kolam ini, renang apa ya? Apa pel pel? Matam gitu. Oh raco. Oh ya ya ya. Ya Allah Allah Mas Olehlah Sayyidina Muhammad. Bang kau bisa keturutan di rumah kan Mas Dimas? Yo yo yo. Mantap Mas. Mas Erwin bro, ini Mas Bes. Enak anu. Mbak Serodeng. Mbak Indah Rati. Mbak Indah, malah di mana lo? Mbak Indah. Aku. Mbak, video mbak ini. Mbak ini tak video ini. Review warungnya Mak. Ayo, tak review warungnya Mak. Oke, tak review warungnya Mak Damis. Review Mak Damis orang warung ini. Warung? Lagi ngadil dulu. Lagi ngadil dulu. Kok bulat-bulat sebenarnya orang? Orang. Bang, ini ngadil. Yo. Ini yo. Lagi ngadil ini. Orang. Assalamualaikum. Oh, ah, di sini tiga siapa? Wah, macam mana? Belum.
ngadai gula artis papan panggulan papan aku rapa klager iya ora apa-apa asu iki lho mbak nek wong tuku klebok oke baik ya pam kenapa nangis rapa nangis gini aku sudah santap tangkep udah wis ya ayo belum mana lah ya tato kok ngawi guys tato kok ngawi terima pengen ketemu mak dame ini terima bunteli ngawi lo yo kerja laki kontane laki kontane anu sultan lah kene kontane ora sultan hai mama kene kontane berbobot tapi aku berapa berbibit bibit lagi bibit kita acar panganan nilai dame sudah kakek review. Ya review warung. Saya bro. Karo jenenge kanca rusa. Yo. Jadi di warungnya Mak Damis itu ternyata sangat fenomenal, bro. Karena di sini jual ini timun emas. Timun emas. Meletas kuwi. Oke, dadi timun emas kae film iki juga sama kene. Oh, kok kene. Oh. Aku bijine dibelane ndi to, Pak? Jalan. Cepurandu. Jawa Tengah, Mas. Loh, Jawa Tengah dari ini Jawa Timur. Ala kayak kiram dalan bayi ya. Popok galipok ada sabun jenenge cepuk dalan bayi jenenge siwo. Awur. Kuwi apa? Kok marah ya aku ya? Yo tak warai tenan iki. Jokone wong sepuh iki. Jadi di sini menyediakan ini jajan. Mek review, Mek Omas. Mek aku yang milih. Yo iki aku kemarin anak-anak kecil. Oke. Pedes. Namanya Basreng. Iki gawe sampean iki masak dhewe apa anu pulakane iki? Ora usah masak dhewe le, cus dadi ya. Wah, langsung keri ya. Pulakane. Ada gondol. Kowe darono. Jamet kuwi dadi iki. Ngombe. Mek ngombe, Mas. Mek ngombe sik to. Apa. Arah. Ber, soju. Ayo. Ayo. Ya iki. Nah, karena ada kalian darah. Ya Allah. Berarti kene anu, Bro. Judi. Judi online. Ngawur iki ngawur. Iya judi wi. Judi iki. Iki kiper yo yo. Ngawur iki lho nek dhuwit iki lho. Weh, nggo totoan kok ngono iki. Pak James kok tak mampir kene Mas Jumarin. Kok tak ngombe? No. Kok dibon-bon iki mau. Kancane demo. Cepet no. Bro. Kalau nek dipikir no. Dikit-dikit sakne iki. Hah? Ayo. Ya pun Mak, kula mengki tak mriki Mas. Oke. Pak RT, wingi haus kabeh, Mak. Mak. Monggo, Mak. Ayo. Iki Mas Pepri dolani, guys. Ya. Wis sampe iki ya. Tibake Mak Damis apa bungkusi? Bungkusi gula. Bungkusi gula ya apa ini disalehne ning meja. Iya konten. Mae. Kok iso ya Allah. Men. Hah? Men. Golek soptek. Soptek tak bersayap, guys. Ya Allah, sholiala Sayyidina Muhammad. Omae Mas Dimas. Ngeri. Duh, bro, iki ruang keluarga iki. Ya Allah, pel. Assalamualaikum. Ya Allah, muga-muga aku duwe omah ki mbok ngedit, Mas. Ki salat. Ya Allah, ki dapur. Alhamdulillah. Ki apa, Mas? Ning kene, Mas. Guri, Mas. Guri apa? Hah? Masak. Oh, dapur. Dapur, dapur, ya Allah. Ini tak sotengno sampean ndang anu. Ya ngono. Iki yo. Iki sing kelapa Mas Ben. Sepurane Mas ya. Kamu apa, Mas? Gua biarane lho. Lah kok iso? Ben. Iki rumah
Sintetis mas, soalnya jarang nih ngomong, aku nak dikei rumput biasa malah jadi. Ya yuk, kita medus malah. Malah coba ini anu kan. Mas Dimas, sampai nak rabi mas ya. Ya. Paling enak malam pertama wi outdoor nih. Wah panas ini yuk. Panas, lotot panas. Jadi kau outdoor ini enak. Jadi ini gulung. Duh, kau jadi samper apa kau melbu biye? Kau nanti pel. Oh, dan ini lagi enak-enak isu mas. Isu. Morning sex. Kini. Wah, abor. Kini dah tau. Gulung-gulung ini. Ketiki. Gulung-gulung. Lagi aja detail kape. Alah, kasih sini. Isu ya tau. Belajar rawena. Aku ki, apa yang lakukan ini ki? Soalnya aku orang rapi sih. Kalau rapi. Kau kan harus pengalaman. Aku lo. Tekok sune. Outdoor iki langsung dhuwur, guys. Duluan. Yo ngentang-entang ae meneh. Nek suke tese. Mbak Endah masak, Mbak Endah. Mas Dimas ora enek. Serokok gue. Ngawur. Ngomong saya. Tapi ora coba, Mas Dimas ora sing ngajak. Ngawur. Oh, tak lanjut. Oh, lanjut dak. Ngobrol-ngobrol. Kita ngobrol dulu sama Mas Dimas. Oke, guys. Bertukaran apa? Pikiran. Debi mas nopo ya berkok ini. Nopo? Nopo. Mas nopo. Debi sampai jam 11 ini gini mas. Ngapo? Ya aku nukui ngopi. Dia kan bojone kan wong kene. Bojone nopo aku wong kene. Apa cina wong buruk nu kan. Terus mampir sih, pengen mulai kan. Aku mampir mas, pengen ngopi. Terus ayo ngopi kan. Tapi Debi dilalui kok ya rapas. Rukine nek ngene iki mulai. Mulai. Masuk tak dene mulai masuk Pak. Oh, aku lho, mumpung numpak nang omah. Gas rono, ae bareng-bareng rono piye? Yo, digrutuk. Yo, yo. Enggak. Seiki apa mandor anu. Sesuk ae. Sesuk, yo, bareng ya. Oke, aku tapi iso cek ngonten Mas. Nang kantor. Nang kantor. Yo, apa sore ngono ya? Lah wis rapor dak jak rasa awan Mas dibasake. Toilet goblok. Iki toilet, Mas. Nah, kamar mandi. Mandine koyo hotel, cuk. Hotel opo? Iki ngono. Iki ngawe gong enak lho. Kamar mandi sini. Iki ngene iki iso outdoor lho, Pel. Keren ta, Bang? Loh. Ngawur. Iki anu gegere nek masalah ngene iki wonge anu, wis apal, pinter wong. Aku kan rong rapi. Al bolongan yo. Bolongan itu. Yo. Atem. Kulkas. Kulkas. Ora ana apa-apane kuwi. Pak, orang apa ni? Mungkin lo nyolong gini mak eh, minde. Aku istirongan terbuka. Nyolong gini mak eh, dapur. Jadi nanti gua dapur kering. Dapur kering mana? Dapur bersih. Jadi dapur kotoran cuma ramat. Ya. Jadi kisah yang tertutup nak pengen main dapuran yang jauh kan jo? Iya. Asin ini iya. Rusak. Oh, guys, terus ini, guys. Duh, aku malah kayak kepikiran perkara sampean rene iki. Telu mas, iki ku dhewe mlebu kabel, pindah-pindah e. Gitu. Ora nek wong mas. Aman. Wih, koyo hotel, cuk. Ning mas. Eh, iki lampune. Koyo hotel, cuk. Alhamdulillah mas oleh rasa di. Amin. Lu kan iki. Wis iki mas. Aja urung tak goni mas. Iblas turu. Ya mungkin turu ning ndi? Ya nek turu anu tok ngono iki kan pengen turu kentok. Monggo mas, mlebu. Iki kamar utamane aja nek kamar utama. Ora apa-apa, ora nak apa-apa. Wes sedeng ning kono ya wes. Allah masya Allah saya tidak mama. Amin. Kau ada jeluan gitu. Iya. Kamar ini aslinya cok. Kemek dia. Aku nak ngerti kamar api. Bingkeng ayo yo. Ini cikar. Ini rusak beri bro. Ini. Terus kelihatan lagi. Oh, buku eh,
tipi. Colong gak? Nyolong tipi. Aduh, aku ini meneng ini ngerti. Mengintai tuh. Mengintai ya benar. Boleh selai. Kamare siji loro. Telu iki. Sedene ngono. Enggak apa? Sedene ngono berase? Mas enak. Wah, yo wis ngono. Kok gua ego go go. Ber metu se. Ah iya, soalnya Mbak gimana di sini? Iya. Di kamar utama ada Mbak Serondeng takut nanti kelihatan jendolnya kayak cengcotok. Eh, kancane ndi kon rene to, Mas? Gede-gede iki konco sampean iki piye lho jene? Wah, iki menungso mbora kok. Ge, rene lho. Hei, nek jero kono lho, Mas. Nek jero kono lho. Guys, tenang sik. Patah hati. Oh, patah hati. Sik patah hati iki melok dolan, Mas. Heeh. Mergo kata ibu iso mati, Mas. Pacare dilolokne karo tompel jarine. Wah, aku cuk. Kaya kura. Kaya aku iki dadi duwe pacar wis sing tak aku ora ngerti. Ora usah. Kowe ning mbah kok gapura prandon gapura prandon. Ya golek sing luwih gedhi nek akeh. Ya. Sing kaya? Sing kaya? Tugu. Ora temo gapura cok tugu. Kartonyono. Nah, iki gambare ganti bojomu ya ora apa-apa. Pacar kan wis sunat rong. Ngono ra kelingan sing sunat sapa. Cuk ra ngitung-ngitungne. Cilikan iki biyen tak sunate, Guys. Mulih iki kotot angel rangkur saking tuwa iso ale. Wes ana iki ya. Aku matur suwun ya. Mas sing gocekne. Ah, amin. Ya. Aman apa Mas? Gumku adri sapa dadi Mas. Ambil. Oleh Mas guru kita, wah, spiritual. Iya. Wah, lah. Abot, Bro. Wes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trap.